Iki tambah. Rasa sih neng. Malah Tak dadi neng kok 200 pisan neng kok. solusine apa iki, Cah? Engko melak aku wae. To solusi. Ya. Pak A1 sih. Iya. Sing ngopi kebengi sih. Ya dibayar iki ya. Sialan. Sialan ya enggak. Lek ana luwih age maine. Iya, rasa sih neng ngopi wae kebengi. Kebayar dhisik lagi. Golek pulihan. Iya, Kuliah iya. lek ana dipulihake ra malah ra remuk remuk temenan. Kok Kena iki. dilebokke meneh main 50 juk menawa neh sih. Iya, Nah, menawa. iya. Menawa. Kata-kata menawa iki lho. Ah, putek kau. 100 peng. Ping nak kena iki. Ya wes ayo do anu. Saya sudah balik, Wek. Balik. Kesel ngaret-ngaret kesel malah ra kesel entuk malah ra entuk apa-apa arek kena iki. Ayo, balik. nguli wis angel. Iya. Malah dipakake nogo. Gise-gise nogo. Ayo balik. Lho, aku suketmu ora begawa. Alah wis ora usah selemes kabeh ngene iki kaya rasa-rasa. Wis karo awak-awak entok ngene iki wis. Iya, balik.